Wong sing duweni ati sing selamat. Terus wa fikrin mustaqimin, pikiran sing jejeg bahwa apa yang beliau katakan, anna syarafal ilmi la yungkaru, sesungguhnya kemuliaan ilmu itu tidak bakalan bisa dipungkiri. Loh, yang namanya ahlal ilmi, ahli ilmu niku angger ilmu ning nganti akeh wong kita ngaji, ngaji blok niki, niki ngaji, niki ngaji, mangkat kok ikhlas, mangkatnya sudah dikawal oleh para malaikat. Hah? Ya, mangkatnya seorang jenderal dikawal oleh para prajurit, mangkatnya seorang presiden dikawal oleh pengawal presiden dan sebagainya, maka dikawal para malaikat. Orang kursi itu si kabeh dikawal oleh malaikat. Lah, nganti kanggonan ilmu, bun-bunane kanggonan ilmu. Angger nganti bun-bunane kanggonan ilmu nganti akeh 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 ngilmune niku sing diarani alim. Ya. Nganti diarani wong alim, Masya Allah, disawang tok baik barokah. Kenapa? Nyawang wong alim niku nyawang niki nyawang, Masya Allah, nyawang kanthi seneng, senenge arep kecipta dadi malaikat. Malaikate selalu berdoa tekan dina kiamat maring wong sing nyawang niku. Donga kos pundi? Muga-muga ya wong kuwe di ngapura dosane dening Gusti Allah. Ini ibadah mata. Kenapa pandangan mata itu ada aini suhtin, pendeleng kebencian. Ana maning aini ridho, pendeleng ridho. Hah? Siji maning ana deleng-delengan sing maksiat. Hah? Mau pengantin lanang karo pengantin wadon tumurung akid nikah deleng-delengane niku maksiat. Lah, barang akid nikah niku rasido dadi maksiat, malah dadi ibadah. Ya, ora pengantin mau tok pengantin banu. Hah? Ali banu ya pengantin. Ya. Jimani sing lebih maning siapa? Wanarji ya baru ya pengantin kok. Hah? Oh, juga kok hangus ini terus kaki-kaki boten. Menjadi namanya ibadah. Pokoknya sing miki-mikine diharamna kabeh dadi dihalal kabeh, malah diperintah. Ya ora kebladasan sih, longkar karo bojone iki tok cincing turut dalan, seplak-seplak turut gili, ya mboten bareng. Hah? Wong ngising yo ora lineng turut dalan gili, ada yang harus ditutupi. Lah iya, wong ana wong kok icik-icik sloto nang pinggir gili. Hah? Saut, ya sloto ngising. Hah? Kudu sloto itu, sloto. Hah? Begini. Loh, itu membuka maksiat yang banyak. Hah? Apalagi yang lebih dari itu. Nah, ini dingendikaken tidak bakalan bisa dipungkiri kanggone wong sing kanggonan ati waras, bahwa kemuliaan ilmu itu gak ada bandingannya. Eh? Bahkan kertas sing nulis ilmu itu tidak boleh disuwiyah. Beliau Simbah Kiai Mangli, jenengannya Kiai Hasan As'ari, desane Mangli. Oh, boleh takzim maring ilmu, subhanallah. Hah? Arep ngaji. Haji niku 100 meter sak durung boten ngene kiyaine, sandale mesti copot. Betul ngono, ngaji Quran, Qurane dibungkus nganggo mori, eh, diambung sik. Ya, nembe dibuka. Subhanallah. Patut beliau ngaji nganti dadi wali. Kenapa? Begitu takzimnya terhadap ilmu. Kenapa? Ra jeneng ahli ilmi ra gelem takzim maring ilmu. Wis, ada satu kejadian di antara gurune Kiai Rifai Sokaraja. Loh, Kiai Mangili niku anake wong larat, mantune wong larat, tapi dadi wong sugih banget, dadi kiai sing sugih banget. Ya. Piye? Di antara takzimul ilminya gimana? Beliau harus sowan terhadap gurunya Kiai Rifai. Loh, Kiai Rifai lagi ngendikanan nang balai karo Badale Kiai Musawa Bungayu. Aku dia lagi ngendikanan karo Kiai ini Musawa. Ora nunggu dhisik, nunggu nang teras. Grok, jago. Ya. Ternyata beliau gurunya gune ngendikanan itu tekan subuh. Dua pagi salut. Nunggu kiai sampai subuh. Barang kiai pangar paring masjid, nembe ngintil nang burine ngetutaken sholat jamaah subuh. Subhanallah. Ya, diberi anugerah yang luar biasa pun dilalah beliau ora puter. Jeneng ngaji, Zaman sama kuda niku tahu tawassul, Kapan waktu pengantinane Gus Lutfi kali punya Iva? Kula duwe duit 2000 perak. Angger arep maring dondong ngojek kudu 2500. Ra cukup. Nah, tak mau Purwokerto masih cukup 600. Wis butuh apa jenengane Purwokerto kok ngetan maning barang. Hah? Kok ternyata akhirnya butuh sejam. Butuh sejam iku bisa ana sing petuk. Mobil kinyis-kinyis isi bungkusan plastik. Nah, aku jadi kepengen gawe bunga karo wong tua, jadi kepengen tuku mobil apik, aslinya Jogja, omahe Surabaya, wong tuane Jogja. Ya ampun, wong tenan apa malaikat aku ora ngerti. Sing genah bledok wis bledok. Butuh gini, Pak, jalan menuju Jogja mana ya? Loh, sampai dari mana? Dari Surabaya. Loh, Surabaya mana? Loh, kok Surabaya kok lewat Semarang, kenapa nggak langsung aja? Udah, mari kita tunjukkan. Lah kowe nang ngarepku ana wong ngomong aja kowe. Lah nyong darani batine langsung melu bergabung. Melu bergabung. Sediane minuman, makanan, ya mobil ngerak-ngerak bari mangan, bari minum. Nyong ora gelem mangan. Kenapa? Lah wong nunut mobil itu wis. Akhirnya kita digunakan nggone makame Gunung Pring, Raden Santri. Butuh anak ketemu rombongan wong dodo wong sugih banget, lagi tundung duit nganakna ziarah gratis. Kula ingin gampangan, ah dia wong sugih yang bisa nunut, yang langsung kemutan. Ora aku ora kaya duwe. Sing iki aku dene ilmu ora iso jeneng omah. Ora. Aku ora omah. Aku tak ketok-ketok turu bae men ora weruh. Ketok-ketok turu. Biarin sana ziarah sendiri. Tujuannya apa? Men ojo nganti toma gara-gara apa? Dompetku kosong, ra duit, wong duit 2000 kok tekan Magelang. Ora duit. Eh? Kok tekan Magelang ki pecarane? Angger ketemu wong sugih lah mbok kantong, aku kemutan mbah. Waktu itu mbah ning Mekah haji, sangu duit pira? 35.000. Wong 535.000, sing 500 kene ning Jakarta, alias sangu 35.000. Berarti ana sing sangu 3 juta, ana sing sangu 5 juta, ana sing sangu 2 juta. Lah, mbok dadi kepengin utang karo batir aku kok. Dan bagaimana? Tawakal ala Allah. Aku kemurep turu sing aku ziarah, aku ora kepengin kembul, mbok nganti aku tomak. Jere Kanjeng Nabi ngendikane tomak niku yu'inu alal faqr, angger tomak malah ndadekaken fakir. Kita lagi goreng gesek patut-patut angger nyong cucu kita ya. Itulah tomak ya. Nah, dilala waktu niku kula lagi sakit, jaga jaga aja nganti tomak. Wis tak terusaken butuh mari ngene Mbah Mangli, mlaku manjat jan mlaku dalam kondisi ora duwe duit, ora duwe panganan, tur adoh lho Magelang mriko. Melu pengajian ya, rampung pengajian metu, wis metu dalam bis rombongan Bumiayu akeh kok. Ya patute milih Purwokerto apa ya, milih Purwokerto apa ya, orang-orang aja. Terus mikir maning, aku batir-batire terminal pirang-pirang, coro aku nembung utang karo bis, kondekturnya ngomong, "Pak Kondektur, aku bayarin nang Purwokerto." Siap. Kenapa? Sepurwokerto rata-rata bakul-bakul kae sing ngarepan batir-batir, bocah gendeng karo bakal kabeh. Aku utang wani. Pikirannya apa ki, ngadep gunung apa iya nyong pelaku ya betul Purwokerto. Tak delok gunungnya dhuwur, medhun atau kaya Magelang, liwat Wonosobo kok patut adoh. Akhirnya balik. Kepinginnya apa? Lah, mondok bae ngene Mbah Mangki lah. Eh, ternyata pintu gerbang sudah ditutup, sudah pintu gerbangnya kering niku. Wis ditutup, artinya wis ora menerima tamu. Waduh, kayak iki aku harus melakukan aksinya ke mlaku atau utang maring sapa, ngadep maring apa jenengane, pager pintu gerbangnya Mbah Mamili. Apa tawasul ini sebagian sampel tawasul. Hah? Para kekasih-kekasih Gusti Allah, kita ya, kita Wali Songo ziarah itu lagi dalam rangka tawassul. Ya. Kita tawasul karo seorang waliullah. Kula boleh tawasul gampangan nganggo bahasa Jawa. Gusti, angger niki Bang Mangli waliullah, putu aku paring omah. Duh, Masya Allah, jaluke kaya niku. Kalau ngadeg nang ngarep pintu gerbang jane ya, Masya Allah. Eh, Masya Allah. Ah, ra nganti jam-jaman, ora nganti tak kerja, subhanallah, ya. Pertolongan Gusti Allah medhun, ra nganti utang, ra nganti nembung karo wong liya, kula bisa butuh rumah esi jujur 16.000. Kula catat secara niku. Ya Allah. Lho, Mbah Mangli niku boleh mujahadah melawan ateis. Sudah sampai mriki boro-boro ateis, ora patek diarani ateis. Semua yang ngaji ora sapa bae. Ya, arep ngaji kudu adus dhisik. Ki mau pada adus ora? Lho, sowan nggone Mbah Mangli dina Ahad. Eh, ngajine dina Ahad. Teko bengi malam Ahad. Niku kudu ciblon nang blumbange Mbah Mangli, kudu. Waduh, tobat kabeh. Padahal hati saya, wis, masya Allah, kene ora pakai atis. Lu Magelang ada dulu cangkok. Hah? Kata mertuane baik. Hah? Lho, wong beliau ora kena dilomboni. Hah? Mertuane carane ya tilik putrane, no, iya karangannya. Teko ora melu adus. Hah? Mana CCTV ini apa kepriwe gunung mana CCTV listrik kurang mana CCTV kok harus jalan speaker. Hah? Apa langsung dipeseni kekon aja orang itu bu kekon turun nang musola bae, padahal mertuane kok turun nang musola bae. Masya Allah, disiplin. Arep ngaji ora wujude sapa bae, kudu ngaji, kudu adus, tobat. Ya Allah ya Karim ya. Beliau thariqahnya Naqsabandi Khalidiyah. Sekali baiat langsung suluk dua kali. Artinya apa? 80 hari di tempatnya guru. Cerita mau menghormati ilmu. Guli nggak akan karo ilmu. Karena apa? Loh, ini lah kok pikir mustaqimin. Ngerti kira ora jejeg kok apa yang ilmu kaya gue. Ya. Mboknya duit loh sing terhormat. Kula ketemu seorang Cina. Kula waktu itu terperintah kon ngisi pengajian di Cina, padahal yo Kristen. Jaluk di sini pengajian tuh karyawan saya ada 200 orang, tolong isi pengajian tuh Cina. Kula anu terprokerto dadi wong aneh. Loh, tenggo kok anu perusahaan wong Kristen melu ben jaluk isi pengajian. Ya. Lho, jenenge be Allah ora jenenge Muhammad. Ya karena ngaku wong Kristen tuh ya ora puasa, tapi ngerti pengajian sore-sore bulan puasa. Ya karyawannya kan aja pada udut, roli pada udut, ora kita yang ngerti gelasnya bikinnya pada metu, oh tiba-tiba pernah kabeh ngerti udah dugi. Ya, dan iki wong Cina iku karyawannya akeh, napa jenengane? Jaluk diisi pengajian tujuannya jadi kan karyawannya pada jujur-jujur aja pada nyolongnya apa-apa. Oh ya wis karepmu kaya gue ya wis ngono. Ya sudah pengajian berjalan pira nanti bisa montokna iki kan nganggo kandung takoni kenapa sampai nganggo kandung wong lanang nganggo kandung mas lho. Kenapa sampai nganggo kandung? Jawabannya apa? Biar dihargai orang. Hah? Biar dihargai orang jeret PD kandungan mas jeret dihormati wong, dianggap wong sugih duit. Karena apa pernah bae jeret ngira HP-ne gede, mobilnya apik, ya. Engko dihormati nopo mboten teng mriki mboten. Biyung kula niku biyen ngomong inyong sederhana bangsa, kokon ngaji ngerko gelem ngaji kok uripe arep dijaga nang ilmumu, nang ilmune kok. Tapi angger kok ora gelem ngaji paling-paling golek dunya karena bapak-bapak kula jadi dodol es apa ini, dodol es apa sih dia. Ngerko turun oyok-oyok dunya, mengko arep kon jaga dunyane. Kulo andel najan ora boleh mulang mari kulo ora nganggo rawahu Tobroni, rawahu Bukhari dan sebagainya. Ala wis, kurang andel. Terus iki kantun ngendikane Gusti Allah langsung. Hal yastawi alladzina ya'lamuna walladzina la ya'lamun. Qul hal yastawi alladzina ya'lamuna walladzina la ya'lamun. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasallam ditakoni nang Gusti Allah. Wong Kanjeng Nabi kok ditakoni nang Gusti Allah, ini sebuah pertanyaan yang tidak perlu dijawab. Jawabannya sendika nggih leres langsung. Apakah sama orang-orang yang berilmu dan orang-orang yang tidak berilmu? Anu cetha zahir, matane pada loro, kupinge pada loro, terus irunge ya pada loro bolongane. Ora jere irunge loro sing ngene, sing ngene, irunge loro bolongane. Semuanya sampai kaki dua. Zohir sama, sing dadekaken beda dari gini iki kisenan ilmu apa ora, ahli ilmi bukan. Hah? Oh, malaikat diperintah kon do sujud, artinya sujud ki menghormati. Hah? Maring Nabi Adam, gara-gara Nabi Adam bun-bunane disingil dening Gusti Allah. Eh, sujud. Pun pada sujud kabeh. Artinya sujud hormat, ngormati, ngormati podo-podo makhluk nganti podo karo ruku bae iki mboten pareng. Jengking dak pundi jengking kaya wong ruku niku mboten pareng. Apa maning nganti sujud mereka nyong tak ngormati biyungku ngambung sikile kae. Oh, ini wong India. Hah? Ya ora kaya kuwe si pada-pada makhluk. Nah, tidak boleh berlebihan. Nah, ya biasalah, normal cium tangan dan sebagainya. Dan peluk itu pun dan peluknya tidak boleh podo karo kita rikala ngormati maring Gusti Allah. Ini pengajian pengantin nanti ada kesuwen. Itu rampung ya langsung bubar, baca barang kene bae. Ya bocah pondok ya langsung pada bali kabeh. Nah, ora usah wadon celana pada bali kabeh. Lah, ngesuk lah kowe tangga-tangga kok pada balik nang kursi, kowe kursi nyilih kowe. Kudu kursi dewek kudu. Anu, apa sih sing dadekaken beda iki wong urip niki anggere nganggo ilmu, pengantenan anggere nganggo ilmu? Kula nei contoh pengantenane Mbah mawon. Kula kemutan Kiai Iskandar Al-Barsani ngendika nang Karangwangkal, bapak kula putrane sing jaler 24 dadi kiai kabeh, wadon ora omongan. Nah, oh, barang dideleng mujahadahe luar biasa nyebar niku Ki Iskandar SI Jakarta, Iskandar Al-Barsani Purwokerto, termasuk di sampean kenal siapa? Gus Azmi, itu kan punya masa di sana cukup dengan karena metro boleh di apa gambar anggar asal HP ini bocah wadon mana gambarnya Gus Azmi, anggar HP ini bocah lanang mana gambarnya Nissa Sabyan. Wih, acok, napa jarum jare iki apa ngono? Wong ndeleng iki aja diwates iki, iki aja ndeleng gantenge, aja ndeleng gayune. Angger ndeleng ayune utawa ndeleng gantenge ya mangke haramallahu jamalaha. Arti haramaken Gusti Allah. Bisa dadi ngomong, lah jan ayu-ayu sing kaya kae. Lah jan ganteng-ganteng sing kaya kae. Nah ini. Piye? Kula aweh contoh. Soto ya sing anu masak soto kaki goblok. Kaki bo bojo karo nini do. Lah anaknya mbak apa kurang ngerti. Lah waktu niku simbah ditawani bojo nang Mbah Irsyad, lis bojo ya biasa mati di nasi kulana si anu dan sebagainya sampai 10 kali. Apa jawabannya? Kulo dereng siap menawi ditakoni nang malaikat tentang pertanggungjawabane wong mimpin keluarga. PKD nggih dereng siap, mbok dijaluki beras. Padahal karo yang lain. Nah, sampai bojo kan aku sing penting seneng ya. Wadon karo lanang ganteng seneng, sak lanang karo wadon ayu seneng wis ketok ya. Masya Allah. Yang pada akhirnya setelah 10 kali ya wis anggar kok ditawani bolak-balik ngomong urung karep. Sing penting aku ndongakaken karena golek dewek. Nang batin iki kok sing arep donga sekang wong tua. Nggih, sing penting kula dipun dongaaken. Apa yang beliau kerjakan? Ya Allah Gusti, wadon niku jutaan nang dunya, sing prawan sing randang pirang-pirang. Kula nyuwun dipun pilihaken langsung teng jenengan mawon Gusti. Lan kula nyuwun diparingi ngilmu ingkang saged kangge didik keluarga Gusti. Nah, waktu itu dadi bujang niku wis dadi pegawai negeri.